Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanuhu utawi pira-pira kesunahane wudu. Ail wudu'i tegese kesunahane wudu. Asyratu asya'a iku ana 10 pira-pira suwi-wiji. Wa fi ba'di nusakhil matni lan iku tetep ing dalem sebagiane tulisane kitab matan asyru khisalin utawi lafat asyru khisalin 10 beberapa pembagian. Al awalu sing pertama iku at-tasmiyatu iku maca bismillah awalahu ing dalem kawitane wudu. Wa aqalluha utawi luweh sithik-sithike tasmiyah iku bismillah iku lafat bismillah. Yang pertama kesunahan wudu adalah membaca tasmiyah, cukup mengucapkan bismillah, itu paling sedikit. Wa akbaluha utawi luweh sempurnane tasmiyah iku bismillahirrahmanirrahim iku lafat bismillahirrahmanirrahim. Fa in taraka mongko lamun ninggal sapa mutawaddi orang yang wudu at-tasmiyata ing maca tasmiyah awalahu ing dalem kawitane wudu ata mongko nekake sapa mutawaddi biha kelawan tasmiyah fi asnaihi ing dalem tengah-tengahe wudu. Jika seseorang tidak membaca tasmiyah pada awal wudu, maka dianjurkan membaca tasmiyah pada tengah-tengah wudu. Fa in faragha mongko lamun rampung selesai sapa wong minal wudu'i saking wudu lam yakti mongko ora nekake sapa mutawaddi biha kelawan tasmiyah. Tapi jika seseorang itu sudah selesai melakukan wudu, dia tidak mengucapkan tasmiyah sama sekali, maka ya tidak usah mengucapkan tasmiyah karena wudu itu sudah selesai. Jadi yang pertama adalah kesunahan wudu membaca tasmiyah. Wa ghuslul kaffaini ay wasani ghuslul yadaini. Wasani utawi sing nomor loro iku ghuslul yadaini iku basuh epek-epek loro. Kedua telapak tangan dibasuh ilal ku'aini maring ugel-ugelan loro sampai pergelangan kedua tangan. Qoblal madmadati ing dalam sebelum berkumur disunahkan membersihkan kedua telapak tangan sampai batas pergelangan kedua tangan. Wa yaghsilu dan membasuh sapa mutawaddi huma ing kafaini salasan kelawan kaping 3. Intarat dada lamun miter-miter ragu sapa mutawaddi fi tuhrihima ing dalem sucine kafaini. Jadi ketika seseorang itu ragu akan kesucian kedua telapak tangannya, maka orang itu harus membasuh kedua telapak tangan qabla idkhalihima ing dalem sadurunge nglebokake kafaini al inaa ing wadah, sebelum dimasukkan tangan itu ke dalam bejana dianjurkan untuk membasuh kedua tangan. Al mustamil kang mengku apa inak alamain ing atase banyu dunal kulata ini kang kurang sangka rongkolah, yang artinya tidak diperbolehkan memasukkan tangan ke dalam bejana yang mana di dalam bejana itu ada air yang kurang dari 2 kolah. Fa illam yaghsil mongko lamun ora basuh sapa mutawaddi huma ing kafaini kuriha mongko den makruhake lahu kedue mutawaddi apa gamsuhuma apa nyelopake memasukkan kedua telapak tangan fil ina'i ing dalam wadah. Wa in tayakona lamun yakin sapa mutawaddi tuhrahuma ing sucine kafaini lam yukrah mongko ora den makruhake
lahu kedua mutawaddi apa ghamsuhuma apa memasukkan kedua telapak tangan. Wal madmadatu lan berkumur ba'da ghuslil kafaini ing dalem sause membasuh kedua telapak tangan. Wayah sululan hasil apa aslu sunnati apa asal kesunahan fiha ing dalem madmadah bidkhalil ma'i kelawan nglebokake banyu fil fami ing dalem mulut sawaun iku padha uga adara utarep yen to ngubengake sapa mutawaddihu ing mak fihi ing dalem fam. Wa majalan nglepeh sapa mutawaddihu ing mak amla utawa ora. Kesunahan yang nomor 3 yaitu adalah berkumur setelah membasuh kedua telapak tangan. Sudah dianggap melakukan kesunahan dengan memasukkan air ke dalam mulut. Baik seseorang itu mau memutarkan air yang ada di dalam mulut, berkumur itu maksudnya, lalu terus dikeluarkan atau tidak, itu sudah dianggap melakukan kesunahan wudu. Fa'in aroda mongko lamun karep sapa mutawaddi al akmala ing sempurna, maja mongko nglepeh sapa wong hu ing ma. Jika kok orang itu berkehendak melakukan kesempurnaan dalam hal berkumur, maka orang itu ya memutar air lalu dikeluarkan. Biasanya kan setelah dibuat berkumur terus ditelan, biasanya seperti itu. Tapi yang lebih sempurna yaitu adalah memutar air ke dalam mulut lalu dikeluarkan. Wal istinsyaku lan nyesep banyu irung ba'dal madmadati ing dalem sause berkumur. Wayah sulu lan hasil apa aslu sunnati apa asal kesunahan fihi ing dalem istinsyak bidkhalil ma'i kelawan nglebokake banyu fil anfi ing dalem hidung. Sawaun iku padha uga jadzaba utahe arep yen to nyerot sapa mutawaddihu ing mak binafsihi kelawan awak dhewe ne mutawaddi ila khayashimihi tumeka maring janur irunge mutawaddi wa nasara lan nyemprotake sapa mutawaddihu ing mak amla utawa ora. Kesunahan yang nomor 4 adalah memasukkan air ke dalam hidung. Sudah dianggap melakukan kesunahan memasukkan air ke hidung, baik orang itu dengan cara menyedot air supaya air itu masuk ke dalam hidung lalu dibersihkan, dikeluarkan dengan cara menggunakan tenaga. Itu meskipun tidak melakukan seperti itu, hanya memasukkan air, itu sudah dianggap melakukan kesunahan istinsyak. Fa'in aroda mongko lamun ngarepake sapa wong al akmala ing kesempurnaan nasara mongko nyemprotake sapa mutawaddihu ing mak. Jika kok orang itu menghendaki kesempurnaan melakukan istinsyak, maka ya harus diserap, air itu diserap lalu dikeluarkan dengan cara disemburkan. Itu kesempurnaannya dalam istinsyak. Wal mubalaghatu lan banget-bangetno matlubatun iku dituntut disuprih fil madmadati ing dalam berkumur wal istinsyak lan menyerap air ke dalam hidung. Artinya disuruh untuk serius, hal ini disuruh untuk serius, artinya tidak pelan, harus dilakukan dengan mubalaghah. Wal jam'u utawi ngumpulake bainal madmadati ing dalam antaran madmadah wal istinsyak lan berkumur bisalah sigurofin kelawan telu pira-pira cawukan yatamat madu berkumur sapa mutawaddi mingkul den saking saben-saben suwiji minha saking salah sigurofin summa yastansyiku nuli nesebanyu irung sapa mutawaddi iku afdalu iki luwih utama minal fasli tinimbang misah bainahuma ing dalam antarane madmadah wal istinsyak. Jadi mengumpulkan dalam satu cawukan itu digunakan satu berkumur lalu menyerap air ke dalam hidung, satu kali cidukan, satu kali pengambilan air itu
lebih utama daripada satu kali mengambil untuk madmadah sampai 3 kali, satu kali lagi mengambil air lagi untuk istinsyak. Artinya dipisah itu tidak utama. Artinya yang lebih utama adalah mengambil satu cabukan tangan lalu digunakan untuk madmadah lalu digunakan untuk istinsyak. Artinya menjadi tiga pengambilan air, satu kali mengambil untuk madmadah sekaligus untuk istinsyak sampai 3 kali. Itu lebih utama daripada dipisah. Wa mashu jami'ir ra'si lan ngusap sekabehane sirah, mengusap seluruh kepala. Wa fi ba'di nusakhil matni lan iku tetep ing dalam tulisane kitab matan wasti'abur ra'si utawi lafat isti'abur ra'si lan ngeratani sirah bil mashi kelawan ngusap, meratakan kepala, mengusap kepala diratakan. Seluruh kepala diratakan dengan cara diusap tadi. Amma mashu ba'dir ra'si, anapun utawi ngusap sebagian sirah, fawajibun mongko iku hukume wajib, kama kaya keterangan sabako kang wis dhisik apa ma. Karena itu termasuk dari kewajiban wudu mengusap sebagian sirah. Mengusap sebagian kepala itu hukumnya wajib, masuk faraidul wudu. Tapi kalau meratakan mengusap seluruh kepala ini hukumnya sunnah. Makanya yang kelima adalah mashu jami'ir ra'si. Ini kesunahan yang nomor 5. Walau lam yurid, lamun orang ngarepno sapa mutawaddi naz'ama ing nyopot apa wae, menaruh barang ala ra'sihi ing atase kepalane mutawaddi min imamatin bayane saking serban wa nahwiha lan sepadane imamah, kamala mengko nyempurnaake sapa mutawaddi bil mashi kelawan den usap alaiha ing atase imamah. Jadi kesunahan nomor 5 adalah mengusap seluruh kepala, sedangkan mengusap sebagian kepala adalah wajib. Dan jika tidak menghendaki melepaskan surban di kepala, maka sempurnakan dengan mengusapnya, artinya diratakan. Wa mashu jami'il udhunaini, dan mengusap seluruh kedua telinga, zahirihima rupane jabani udhunaini wa batinihima lan jerone udhunaini bima'in kelawan banyu jadidin kang anyar, ai ghairi balalir ra'si, tegese selaine teles-telesane banyu sirah. Wasunatu utai kesunahan fi kaifiyati mashihima ing dalem carane ngusap udhunaini iku ayud khila iku arep yen tong lebokake sapa mutawaddi musabbihataihi ing driji pituduh lorone mutawaddi dilebokno fi somakhaihi ing dalem ling-lengan kuping lorone mutawaddi, lobang-lobang di area telinga. Wa yudiru lan ngubengake sapa mutawaddi huma ing musabbihataihi alal ma'atifi ing atase lempit-lempitane kuping. Wa yumirru lan nglakokake sapa mutawaddi ibhamaihi ing sempulan lorone mutawaddi ala zuhurihima ing atase jabane udhunaini. Summa yulsika nuli nemokake sapa mutawaddi kafaihi ing epek-epek lorone mutawaddi. Wahuma utawi kafaihi iku mablulatani iku den teles-telesi apa kafaihi bil udhunaini kelawan kuping loro istidharon krana mertelakno. Kesunahan nomor 6 adalah mengusap kedua telinga bagian luar dan bagian dalam dengan air yang baru. Cara mengusap yang disunahkan ialah memasukkan kedua telunjuk pada kedua lubang telinga dan memutarkannya mengikuti cekungan-cekungan di telinga ini, dan menjalankan kedua ibu jari pada bagian luar telinga. Kemudian menempelkan kedua telapak tangan yang telah basah
dengan telinga tadi. Jadi setelah kita memutarkan jari telunjuk ke dalam lubang telinga dan jari jempol ini di belakang telinga, setelah selesai lalu telapak tangan ini ditempelkan di area kuping. Itu caranya seperti itu. Itu kesunahan yang nomor 6. Wa takhlilul lihyati lan nyela-nyelani janggut al-kasati kang ketel. Jadi kesunahan yang nomor 7 adalah merenggangkan jenggot laki-laki yang lebat. Bimusallasatin kelawan dititiki telu minar rajuli saking wong lanang. Amma lihyatu rajuli anapun utawi jenggote wong lanang al khafifatu kang arang-arang tidak lebat, walihyatul mar'ati lan jenggotnya orang perempuan, wal khunsa dan orang wandu, fayajibu mongko iku wajib apa takhliluhuma apa nyela-nyelani lihyatul mar'ah wal khunsa. Kesunahan yang nomor 6 adalah merenggangkan jenggot laki-laki yang lebat tadi ya. Adapun kok jenggot orang laki-laki itu kok tipis, artinya jarang, arang-arang lah, tidak lebat, dan jenggotnya orang perempuan dan juga jenggotnya orang yang tidak jelas kelaminnya, maka wajib merenggangkan, artinya dibasuh, jenggotnya ini dibasuh secara merata. Wa kaifiyatuhu tawi carane takhlil iku ayudkhila iku arep yen to nglebokake sapa ar-rajulu wong lanang asabi'ahu ing pira-pira drijine rajul min asfalil lihyati saking arah ngisore jenggot. Jadi caranya adalah memasukkan jari-jari dari dasar jenggot menuju ke depan. Itu cara takhlilul lihyah, dan ini adalah kesunahan. Wa takhlilu asabi'il yadaini lan nyelani pira-pira drijine tangan loro, warijlaini lan sikil loro. In wasala lamun tumeka apa alma'u apa banyu ilaiha maring asabi'il yadaini min ghairi takhlilin saking tanpa nyela-nyelani. Kesunahan yang nomor 8 adalah merenggangkan jari jemari kedua tangan dan jari jemari kedua kaki. Artinya ketika air itu sudah bisa nyampe ke area tangan dan area kaki dengan sendirinya tanpa ada disela-selai. Nah, tanpa disela-selakan sudah masuk, air itu sudah terkena anggota tangan tersebut. Fa'ilam yasil mengko lamun ora tumeka apa ma illa bi kejaba kelawan takhlil kal asabi kaya dene pira-pira driji kaya pira-pira jari jemari al multafati kang rapet, wajaba mengko wajib apa takhliluha apa nyela-nyelani asabi wa illam yata'atta hale senajan ora gampang apa takhliluhuma apa nyela-nyelani asabi lil tihamiha krana rapete asabi. Haruma mongko haram apa fathuha apa benggang asabi lit takhlil krana arahe nyela-nyelani. Jika air itu tidak sampai dengan sendirinya kecuali dengan kita merenggangkan jari jemari itu, air itu tidak bisa sampai ke anggota jari jemari itu. Karena apa? Karena jari jemari itu rapet, nempel, satu dengan lainnya itu nempel, maka ya wajib takhlil, itu wajib direnggangkan supaya air itu bisa masuk ke anggota tersebut. Tapi kok masih tidak mungkin, artinya karena memang itu benar-benar nempel antara jari satu dengan jari yang lainnya, baik itu di tangan atau di kaki, maka haram merobek jari yang sudah nempel tadi. Itu hukumnya haram dengan tujuan apa? Untuk tahlil saja. Itu hukumnya haram ya, karena itu bisa menyakiti.
Wa kaifiyatu takhlilil yadaini utawi carane ngrenggangno dua tangan bitasbiki iku kelawan ngapurancang. Cara-caranya adalah apa? Merenggangkan jari tangan itu dengan saling terjalin dari kedua tangan itu. Dijalinkan tangan satu ke tangan yang lainnya. Itu dijalinkan dengan cara merenggangkan telapak tangan lalu ditempelkan. Itu caranya untuk kedua tangan. Warijlaini lan sikil loro bi ayyabda'a gambare yen to ngawiti sapa mutawaddi bi khinsiriyatihi kelawan jendian tangane mutawaddi al yusra kang kiwa min asfalir rijli sangka arah ngisore sikil mubtadian hale wong sing ngawiti bi khinsiriyati kelawan jendian sikil al yumna kang tengen khotiman hale wong mungkasi bi khinsiril yusra kelawan jendian sikil kang kiwa. Dan untuk caranya untuk menyela-nyelani jari jemari kaki yaitu adalah dengan menggunakan kelingking tangan kiri dari bawah kaki, dimulai dengan kelingking kaki kanan dan diakhiri dengan kelingking kaki kiri. Itu cara-caranya takhlilur rijlaini. Cara-cara merenggangkan kedua jari jemari kaki. Watak dimul yumna lan disiake anggota kang tengen mendahulukan anggota kanan min yadaihi saking tangan lorone mutawaddi warijlaihi lan sikil lorone mutawaddi alal yusra ngarekno ing atase anggota kang kiwa. Kesunan yang ke-8 adalah mendahulukan hal-hal yang kanan daripada anggota yang kiri. Minhuma saking yadaihi warijlaihi. Amal udwan anapun utawi anggota loro alladzani kang yashulu kang gampang apa ghusluhuma apa basuh alladzani ma'an hale bareng kal khaddaini kaya pipi loro fala yuqaddamu mengko ora den dinginake tidak didahulukan apa alyumna apa anggota kang tengen minhuma sangka al udwani bal yutaharani balik dan suceni apa al adwani daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Wa dzakara lan utur sapa al musannifu sapa musannif sunniyata taslisil udwi ing kesunane ngaping teloni anggota al maghsul kang den basuh wal mamsuh lan anggota kang den usap fi qaulihi ing dalem ucapane musannif rupane wat taharatu salasan Watoharotu lan sesuci salasan kelawan ping telu salasan lan kelawan ping telu. Wafi ba'din nusakhil lan iku tetep ing dalem sebagiane tulisan. At-tikraru utai lafat tikraru bulan beleni mengulang-ulang ailil maghsuli tegese anggota kang den basuh wal mamsuh lan anggota lan den usap. Jadi kesunahan yang nomor 8 adalah mendahulukan kaki dan tangan kanan daripada anggota kiri. Artinya anggota kanan seperti kaki, seperti tangan itu didahulukan. Untuk dua anggota yang mudah dibasuh bersamaan seperti kedua pipi, maka tanpa mendahulukan yang kanan namun dibasuh sekaligus. Terus kesunahan yang nomor 9 adalah bersuci dengan 3 kali, membasuh muka 3 kali, tangan 3 kali, seperti itu. Wal muwalatu lan nuli-nuli wayu abaru lan den gawe tetembungan anha saking muwalah apa bitatabu ing apa nuli-nuli waya utawi muwalah iku alla yahsula iku arep yen ora hasil bainal udwaini ing dalem antarane anggota loro apa tafrikun apa misah kasirun kang akeh bal yutaharu balik den suceni apa al adwu apa anggota ba'dal adwi ing dalem sawise anggota kang weneh bihai sulaya jifu kelawan sekerine ora garing tidak kering apa al maghsulu apa anggota kang den basuh qablahu ing dalem sawise ba'dal adwi ma'a tidalil hawa ing dalem sertane sedengane udara atau hawa
wal mizaji lan suhu badan wa zamani lan zaman. Wa idza salah ing dalem nalikane ngaping teloni sapa mutawaddi fal i'tibar mongko utahe kang den wilang-wilang iku bi akhiri ghuslatin iku kelawan akhire basuhan. Wa inna ma tundabang pemestene den sunake den pastekake sunnah apa al muwalatu apa nuli-nuli fi ghairi wudu'i sahibid darurah ing dalem sakliyane wudune wong kang duweni darurat. Amma huwa anapun utawi sahibud darurah fal muwalatu mongko utawi nuli-nuli iku wajibatun iku hukume wajib fi haqihi ing dalem hake sahibud darurah. Wa baqiya lan tetep utawa isih keri masih tersisa lil wudu'i maring sunnah maring wudu apa sunanun apa pira-pira kesunahan ukhra kang weneh madzkuratun kang den tutur fil mutawwalati ing dalem kitab kang den jembarake pembahasane utawa keterangane. Kesunahan yang nomor 10 adalah berkesinambungan. Mualah itu berkesinambungan, yaitu tidak terjadi perpisahan yang lama antara dua anggota wudu. Tetapi anggota wudu disucikan sekiranya basuhan anggota wudu sebelumnya belum kering dalam kondisi udara, suhu tubuh dan waktu yang standar. Jika orang itu membasuh 3 kali, maka yang dianggap adalah basuhan terakhir. Namun jika orang itu mempunyai hadas seperti orang beser, maka mualah itu hukumnya wajib. Jadi mualah itu diwajibkan bagi orang yang dalam kondisi darurat seperti orang yang selalu berhadas atau beser, selalu keluar kencingnya terus. Nah, itu harus mualah, maka mualah itu hukumnya wajib bagi sahibud darurah.